Aku ngaturake selamat awan marang sedulur Sutresno kabeh sing kerep nonton awake dhewe Tamarjo Talent. Aku karo Mas Moreno wektu dina iki temoko maneh ana sawijining bapak. Ananging sadurunge tak critakake awake dhewe rene dina iki tanggal 9 Agustus anggone duweni sawijining peringatan bangsa Jawa nalika temeka ning negara Suriname bibit kawit ana ing tanggal 9 Agustus ana taun 1890. Ananging wektu ning dina iki wis jangkep ana 131 taun anggone bangsa Jawa nalika bibit kawit maune teka ngancik tanah utawa bumi Suriname. Lah aku karo Mas Moreno anggone gawe vlog iki kanggo ndodhake sliramu kepriye riwayate utawa dongengane simbah-simbah awake dhewe sing temeka maune saka negara Jawa kepriye tekani nang Suriname. Bisa ngancik bumi Suriname, tanah Suriname iki mau kepriye dongengane? Lah mengko aku karo Mas Moreno bakal duweni sawijining mawancara arepe duweni pitakonan marang sawijining bapak. Yo muga-muga ayo padha ditonton terus sliramu kabeh wae sing kerep nonton Tamarjo Talent ning aja lali sadurunge nonton video iki kudu di-subscribe ya. Di-subscribe terus lan muga di-share kang supaya awake dhewe bisa nggawe video ling luwih akeh maneh. Ning kanggo njaga kesehatan miturut tata carane negara awake dhewe kudu nggawa masker ya Mas Moreno. Luwih dene apik ya njaga kesehatan awake dhewe mengko ya padha wae suci tangan bareng-bareng lan aja lali sing penting kabeh njaga kesehatan utawa keselamatan dhewe-dhewe. Ya dulur, sing tak critakke mau kae, saiki aku karo Mas Moreno wis teko nang ditompo karo sawijining bapak iki mau sing arepe awake dhewe pitakonan. Lah saiki wis jagung ning panggonane bapak iki sing ditekani karo Tamarjo Talent ya. Lah iki sadurunge awake dhewe nerusake kanggone program awake dhewe kanggone tanggal 9 Agustus rene bangsa Jawa wis tetep 131 taun lha iki ati teko ning omahe bapak sapa iki Pak Amit ya takok karo bapak iya Bapak Sakrat Sukiat. Oh karo Bapak Sakrat Sukiat nggih ya. Bapak Sakrat Sukiat iki awake dhewe atas Tamarjo Talent temeka ning panggone bapak kepiye bapak awake sehat apik ya pendongane pendongane sehat ya. Waras sehat. Ya keluarga kabeh sehat Pak sehat ya ya dimaaf iki ngomong karo nganggo tutupe lesan kanggo miturut apa tata carane negara sing ngenengake ya dadine omong-omongan kanthi alon-alon ya Pak ya ya iki rene bangsa Jawa wis tetep 131 taun suwene anggone ngancik bumi Suriname waune miwiti ana ing 1890. Lah saiki wis temeka dina iki wis tetep 131 taun. Bapak bisa ngerti riwayate anggone simbah-simbahe utawa wong tuane Bapak Sakrat sing nalika teka ning Suriname, Pak, bibit kawite. Bisa nyeritake, Pak? Ya, seri-seri ya wong tuaku mbiyen bapakku ndongeng. Ya. Ya sadurunge aku apa jenenge iku mau ndongengke wong tuaku, aku ya apa jenenge iku mau rahayu kanggo manungsa kabeh sing delok. Oh, sing nonton ya. Sing nonton lan dhewe ya muga-muga iso keturutan nanggen aku iso ndongengake bapakku sing saka Indonesia. Ya.
Bapak Sakrat iki wong tuamu sing teko ning Indonesia nalika teko ning Suriname isih bocah apa wis dewasa, Pak? Ora. Sak wiroku sak pirang taun to kawis? Sak krungoku wonge jek ndek umur 17 taun. 17 taun nalika ngancik bumi Suriname. Iya. Oh. 17 taun wonge laire sangang 19 ya. Siji. Oh ning 1901. 1901. Ya. Wong tuane Bapak Sakrat teko ning Suriname ning 1901 taun niku ya, Pak ya. Ora iku laire, Pak. Oh laire. Oh lair kelairane bapak e ya. Tapi 17 taun kok nang kene lah kare iki. 17 taun teko ning Suriname. So. Ya. Nang Suriname iku ndongeng karo dhewe pasale iku manggone biyen nang desa nggon Surabaya kutane tapi nang desa mak aku lali jenenge. Anuwange ndongeng maune cek joko-joko jaman londo, jaman londo ya. Iki joko-joko do yo nak malam Minggu yo nonton-nonton lha iku terus ditari karo yo dolo pilondo ya wong Jawa dolo pilondo iku ngomong nang oleh kerjaan ayo karo aku nang kono nang Delhi Sumatera mengen nang kerjaan. Oh, iku tujuane arep teko nang negara Delhi. Delhi. Oh. Ora ngerti nang Delhi nang Sumatera kadung numpak kapal ngerti-ngerti nang Marenberg Suriname. Wis teka Suriname. Wis diapusi karo Londone. Diapusi. Terus nang kono kerja ya dipaksa ning nang Marenberg iku. Marenberg kontrak Marenberg. Wong iki cek bujangan 17 taun kan. Kancane pirang-pirang bapakku wong sing wonge dogdeng ngono ora wedi apa-apa wis. Oh ya. Wonge terus maju, masih kontrak wonge terus duwe bojo sing jenenge bojone jenenge Dasiem. Dhe anak loro. Iku bojone ya turunan saka Jawa. Turunan saka Jawa, ya. Kepethuk nang kapal terus dhe bojo iku dhe anak loro sing jenenge anake wonge wedoke jenenge Dasiem, lanang ya. Loro iku sing jenenge Dasio karo Dasimin. Ya. Lan banjur sing wedok iku let pirang taun apa jenenge iku mau ora kerasan pengen nang ngene sedulure Indonesia. Oh, ora kerasan nang Suriname. Iya. Wih rekoso toh. Ya. Lah terus gerenjet arep berangkat nang Indonesia. Bali meneh. Ya, lah bapakku wong nang kene iki yo kancane oke dis ngenteni dhisik. Heeh. Kuwi dhisik rono karo anakmu mak sing siji arep digowo sing siji ditinggalke. Sing jenenge Dasimin keri kadung pirasasi uangnya berangkat nang Indonesia karo anake lanang siji sadurunge iku ya sing cilik melu pak iku kuyuyun mbone terus loro terus ngedi dadi lan tiwase nang kene ninggale nang Suriname lha wong lunga iku wis ora krungu kabare sprene jaman biyen iku ora kaya saiki 14 jam wis teko Indonesia jaman biyen karo kapal apa jeneng iku tekane bapak bapake Pak Sakrat tekane wong tuamu ning Suriname karo ora ndongake karo kapal apa Pak? Kapal Kerangean. Oh kapal Kerangean. Kerangean. Sedulur ya. Tekane wong tuane Bapak Sakrat sangka Indonesia ning bumi Suriname karo kapal Kerangean. Iya, kapal ya? Kerangean. Dadine nalika teko jarene ngomong arepe didokke nang Delhi ning nalika metu saka kapal ngeti-ngeti wis ning desa Marenberg. Marenberg iku nang desa distrik Komowena. Padha wae ning Suriname. Dadi nyritake lah iku terus wong tuamu balik meneh, Pak. Ora, bondoku nang kene sak matine. Oh, terus sak matine ya. Turun ndek bojo makku iku. Oh, ndek bojo makku ndek anak 6 nang kene. Nang Suriname ya ta yuku karo kakak ya. Adekku 6. Lah iku omahe wae nang kulon niku tanggaku iku omahe wong tuaku. Mau bian-bian ya, nggih. Bian-bian ya teko saiki tinggone adekku sing ya. Ragil. Kaya ngono lah kulone meneh iku main mbaku itu kok Indonesia mamaku lahir Suriname. Oh ibune lahir saka Suriname. Mamaku lahir Suriname. Lah terus ndak anak 6 lanange 5 wedoke 1. Lah iku terus tekane saiki iku terus bapak iku wonge wong ora pinter wonge ngerti ya.
Wong aku kelingan uangnya arep mati kurang tau kurang tolong tahun wis ngomong karo makku. Makku ngasih ra percaya gendeng iki, ngomong ra percaya. Nalika arep sedo iki arep sedo. Kurang tolong tahun wis ngerti. Kurang rong tahun, kurang setahun dadi ora loro. Iso nyeluki anake kabeh sing nang desa monggo, sing nang setat kabeh diceluki. Iya. Teruwange ada aku barang kejo nang alas nang siralku mbiyen. Iya. Diceluk parani karo kapal. Aku tekan kene iso ngungkuli. Wangi iso pamit, tangane sedakep mlumat terus. Wong aku ya dong mangi pak enak. Angger apa jenenge nak kene grenjet ngono bapak wis lunga. Aku yang ngerti. Ya iki yuku nangis kabeh nangis aku lega. Lega iku wong mati iso sadurunge iso ngerti iku nak kanggone aku wong-wong sing ngerti. Iya, wis ngerti sadurunge tundut ya. So. Lah aku krungu dongane pak enak kene iku mau ya. Nang kono mbiyen belajar kebatinan. Oh. Nah Indonesia. Tapi sergine bapak iki mau ya. Sergine bapakku iki. Iya. Yen dongeng nang mriki kebatinan nang kene terus entuk wong tuwa meneh sing jenenge Mbah Morojae iku mulangi luweh terus wong nang kene ya bapakku iki jenate ya murid e pirang-pirang nang kene. Ya dadi apa nganu ning pesantren apa ning Kejawen. Nah, iku terus wong sendonge iki nang kene aku turun nang kono nak menisasi suro iku ana wong 8-10 ngene iku. Iya. Ngomongke klimat-klimat lha aku krungu to. Oh iku critane bapake wong tuamu ngono Pak. Lah wonge ndonge kaya ngono terus aku tak cateti terus dadine aku nyelot dewasa. Terus aku nduwe interest Kejawen. Oh. Lah bapak nalika teko ning sangka negara Jawa medhok ning Sirama namung kerja ning Marimbarek, Pak. Marimbarek. Sesenang Marimbarek kok ngono. Nganti teka ngasih pensiun. Lah iki ngasih pensiun. Saiki tak dongengin nek. Ya. Lah saiki makku iku apa? Kacake karo pakku iku rotok umure rotok oke. Ya. Lah saiki adekku seneng sing cilik iku entuk beurs kudu studer nang Nederland. Ya. Ma wong tuwa duwe ora duwe oke. Ya. Tapi apa jenenge ya ya rotok cuwo wong pake wae mulir nang digorene ora iso bali nang Indonesia saiki anake arep nang London kok ora bali. Iku nangis terus makku. Ditangisi. Andelala iku pakku sidak tahun terus diceluk karo pernah si Marbera kantor ya terus rono karo kapal anu karo apa jenenge sepur nggawa tepung. Oh nalika iku gak ada sepur ya? Ya sepur karo sepur ya teko kono mate iku urung lunga urung nang negara London terus rono iku diomongi karo pabrike ngomong kowe perlu wis 5 tahun pensiun. Oh, terus dikae swidak Seoul 50. Jaman semono iki mau. 1050 iku wis ora kerja nek iya sesuk iku ora muni pensiun sampean sak. Yeah. In mana. Oh, namung dikae perugian ngono. Perugian Seoul. Yeah. Pak ya bunga wong Jawa iku mikir nek ora kerja ya wis ya ya ora gajian. Kaya ngono. Bunga kadang anu teko omah di separuh loro, siji kayak separuh kayak makku 575 lah sing separuh kayak kadekku nggo sangunan negara londo. Lah saiki makku karo budal dina jemua aku diceluk nang kene aku nang monggo manggone kejo karo siralku to karo Amerika. Makku tak tilik nangis terus dina terus dulur-dulur do guyon mangan enak. Oh ditinggal anak sitok lunga ning negara Londo. Ditangisi karo mamaku. Pancane aku pancen kaya ngono. Lah terus awet iku aku yo ngraito, terus aku dhewe gawe buku. Oh.
dongengane bapakku tekan di dongeng aku, terus aku iso nang negara London dongeng aku, sangsaraku, kepenakku tak dongeng. Dadi kena buku tapi rung dadi. Oh ya iku sok liya wektu awake bisa duweni pitakonan sing kanggone apa di salap ana ing buku karo bapake nggih. Ning sergine Bapak Sakrat sing teko negara Jawa nalika teko nang Suriname iku ning negara Jawa ya sing duwe kerabat, Pak. Bapak itu, mbak itu wong ya. Sekti. Wong sekti itu zaman biyen. Ya jek dulur nang kono. Ya ora ngerti to, Dek. Ya ora ngerti. Wong ora ndongeng, ora apa jenenge aku salonge krungu nak dekne ndongeng karo kancane to. Aku sih rada bocah. Wong zaman biyen iku nak penyedhek ngono ngrungokke dibendeli wae wis rumangsa. Karo wong zaman biyen ya. Ya zaman biyen. Iku aku wis masa iki aku muris 72. Oh iya, suwe banget ya. Tadi ini aku ya, mak aku dua interese kawruhe pakku itu tak boleh itu kan esprene. Karena mak aku ya agamanya ya kejawen, ngasih aku yeah. Belarah golek tak golek nang Indonesia. Ngasih aku nang Indonesia, gue songolas ping songolas. Lo bapak ya tau sonjone negara Indonesia. Nang Indonesia aku ping songolas. Ya golek orang golek kerabat ya pak nang kono. Orang ngerti jenenge sapa to? Orang ngerti sergine iku ora ndongengke sapa kok ora ndongengke. Ndongengi susun apake mbae Seti duwe kris. Amarga dicek nang liyo desa niku metu alas. Ono eneng macan apa eneng banteng niku kris wis suwara. Iku ceritane. Iku wong-wong Lukito ngono lho. Mali-aliane wong mau piye to wong jaman biyen iku ya bapake kerja samendina lan apa jenenge iku mau golek pangan ya ora duwe rego berdongeng-dongeng to jaman biyen iku anake wedi wong tuwa to. Dadine Pak Sakrat iki mau turunan Suriname ning wong tuane teko negara Jawa. Waktu aku teko Indonesia, mbakku teko Indonesia. Lah Pak Sakrat padhae kirane bangsa Jawa wis entuk 131 taun suwene Pak. Anggone maune bibit kawite ngancik tanah utawa bumi Suriname. Lah Bapak bisa dipesen karo dulur-dulur Jawa, bangsa Jawa sing nonton video iki, rene bangsa Jawa wis tetep 131 taun. Pesene Bapak apa marang bangsa Jawa Suriname utawa bangsa Jawa sing nang luar negeri, menawa sing nang negara Indonesia sing padha kerep nonton video iki. Menawa Bapak Sakrat dipesen. Iya. Persis, iku iso. Nah, kangane aku nyuwun karo wong Jawa kabeh. Yeah. Wasi manggon nang jagat ndi, ojo lali karo Jawane. Matur suwun ya. Nomor 1. Pan wasi kuwi arepe gelem dadi londo kae ora diaku karo londo. Wis nek wong londo ngomong ya ben, wasi ora duwe, wasi elek kaya apa. Wis ora iso male ya wis iku dikudu dianggep kaya ngono. Wis manungsa iku ana iki yo blarang-blarang ngasih aku pen bapakku mbiyen dongeng karo aku ngomongin yeah. Wong Jawa iku kudu duwe telu duwe sapar rilo lan rimo maura maksudnya ora di ora dicocono ya nah, aku yeah. Nang Indonesia via internet tak golek ketemu yeah. Dunungane dikei buku bareng aku iku nang desa Blora Jepang Rojo ora kangsen aku teko Solo karo montor 7 jam budal. Budal ya. Mulih 7 jam. Delala kebutuhan wonge. Wonge jenenge wong tempele iku sanggare iku ya nang ya nang kono. Wong iku jenenge Pak Pramogi. Pak Pramogi. Ya. Wonge blejokan ora kangsen. Wonge ya bungah. Tanpa gawe kangsenan ya. Sonder, ya. Orang gak kangsenan. Aku ngerti-ngerti nang arep lawang, terus aku tekon nget wae. Kok ditompo api, ditutui, mburi omah, nggon sing semedi-semedi. Aku ya terima bunga banget. Matur kesuwun iku wis takdir menawa. Iya. Wis takdire kaya ngono. Terus dikai buku iku maksude rilo nrimo karo sabar iku nang kono. Nang buku yang ngomongake wong menungso iku kudu manut aturan wong urip iku kudu dikendhaleni. Ya. Wong candriya kudu dikendhaleni. Iku aku wonge ngekeki buku wis
istri mau banget. Wong manusa iku kudu manut ngene. Wong aja drengki, aja srei, aja panasten, aja dakwen, aja kemeren kaya sak padha-padha. Iya. Yeah. Sembarang iku wong urip kudu sabar lan ikhlas. Macaman saiki nek aku ndelokke nang jagat ngendi wae. Wis ora genah, wis ora manut jejere manungsa iku wis anak lali wong tuwa. Ya ora kabeh wong anakku yeah. Manut-manut. Sekolah-sekolahan ora manut guru meneh. Warga ora manut negara meneh. Wis dadi penyakit iki teko susu duit sing digoleki, ya bener duit iku barang penting. Napi lali kanggone kemanungsaan. Wis aku pesen ya pesene bapak karo dulur-dulur nggih. Muga-muga kabeh manungsa iku mau apa jenenge kudu sing nek wong nganu ngomong nganu gawe master plan kanggone urip, Pak. Wan wong urip wong ora duwe iku wong kere. Pan wong Jawa iku wis dielek-elek sak lawase urip karo lonto. Saking wong Jawane padha malah percaya, wong Jawa mengi kudu kere, kudu melarat, kudu goblok. Iku aku setekane saiki ora duno. Wong aku iku wong anake wong ora duwe, aku ndek ponakan dadi profesor. Profesor sekian. Iya. Anake adekku nang dadi profesor. Wis kudune menungso iku nak liya bangsa bisa. Apa dia bisa, tapi dalane itu digoleki. Dalane digoleki, aku lagi ketemu. Aja goleki sing kuasa nang langit. Kaya ndelokke wong kabeh sapa sing salah diputus. Wong Jawa, nek wong Jawa ora kaya ngono. Kawure wong Jawa sing kuasa iku wis manunggal. Diduduki nang awake dhewe digoleki supaya ketemu kepiye ngono. Iya, matur kesun banget karo Bapak Takrat ya, duwe pesen marang dulur-dulur Jawa ya muga-muga anggone awake dhewe ngenengake mawancara dene bangsa Jawa anggone bibit kawit teko ning bumi Suriname suwene wis ana 131 taun. Aduwe kesuwun banget karo Bapak Sakrat bisa nyritake riwayate nalika wong tuane lanang teko ning negara Suriname utawa ning bumi Suriname. Ning ora bisa nyritake nang kono duwe dulur lan orae. Lah mulane Bapak Sakrat dhewe wis tau sonco ning negara Indonesia, ning ora bisa ngerti dulure sing nang kono utawa sangka bapak iki mau. Ya dulur-dulur, sistresno ning sak tresnani kabeh wis padha ngrungokake anggone Tamarja Talent duweni mawancara karo sawijining bapak ya Bapak Sakrat Sukiat. Manggone ya ning dusun Tamarjo, wong ya seneng dolane negara Indonesia wis kaping 17 ya Pak, 19. Ping kaping 19 nggih. Ning ngurung bisa metuki dulure sangka bapake amarga wong tuane lanang ora nyritake maune nang kono dulur apa ora. Ning kanggone wektu dina iki aku karo Mas Moreno teko panggonane Bapak Sakrat Sukiat duweni pitakonan. Anggo di bangsa Jawa wis tetep 131 taun. Ora liwat video iki tak cukup mung semene. Ning aja lali dulur pesene awake dhewe di-subscribe, didorong awake dhewe kang supaya Tamarja Talent bisa tambah subscribe kang bisa awake dhewe bisa nggawe video-video luwih dene warna-warna. Luwih dene akeh. Sangka dorongan sliramu. Lah iki sak durunge video kita tutup, aku matur kesuwun karo Bapak Sakrat Sukiat menawa Bapak isih arep duweni pungkasan omongan kanggone awake dhewe utawa karo sing nonton video iki. Ya perlu ya Ade ya matur kesuwun nek ditompo apik ya sing tak goleki samdenane iku iso apik. Nang dhewe wong manungsa iki dhewe-dhewe, dhewe kurang apik ya nyuwun maaf wae. Supaya apa jenenge ora duwe ati sing rame gunane lan aku tak tutup ngene wae rahayu manungsa kabeh sing wong Jawa nanti wae ora wong Jawa sing dunung tak kasih selamat
lan rahayu. Matur kesuwun banget Bapak Sakrat, muga-muga sing kuasa tangsa maringi barokah marang Bapak sak kulur kabeh diparingi sehat berkah waras, bisa disemingkirake sangka coba panggoda meneh-meneh gegebluk sing ana ing donya iki. Nggih, ning aja lali awake dhewe njogo kesehatane ya terus dijogo kanggone men supaya diparing rahayu slamet. Dulur-dulur, saiki tak tutup Mas Moreno, video iki tak tutup, aku ngaturake sampai berketemu bali kembali, cau cek matur nuwun. Kepethuk meneh pinanggih malih ana liyo video anggone aku karo Mas Moreno nggawe video sing anyar meneh. Matur nuwun, kepethuk meneh liyo betul.